Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten. Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggepmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah iki nek jenengan nyimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Wong lagi diencoki urung dirubung. Lah, dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya meng sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to, Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho. Nek meng ora tresno iku suwe-suwe iso dadi tresno. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Nanging kula ya pun tresno kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Hmm? Gelem ya? Heeh. Ah,